Bosku, nah di kegiatan selanjutnya ini habis bolang ikan ya Bano? Dingin-dingin juga minum dawet dor. Masuk. Nah, mantap jiwa. Ini gorengannya apa Bano? Wah, tahu isi Bano, mantap. Nggih, monggo monggo, Mbak. Dawet gentong iki. Selepe di mari, Bolo. Halo, Selep. Oh, jenenge iki anu to sapa? Jenenge sapa? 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 Jenenge sapa? Iki tau ning Korea nek rasa wong iki. Yo. Sapa? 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 Iki sapa? Tau sapa? Aku gawe ndelok videomu Sam. Mosok Sam? Yo. Sampeyan arek ndi Sam? Aku cah kene. Cah kene to Sam. Sami sapa? Sam petak ni ya Sam. Sam iku Mas, Mas. Oh, Sami Mas. Iku walikane wong Malang kan Sam. Kurang-kurang ngalam kok. Kurma ban kau. Eh, sapa? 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 Ya, yang kepro kali, Pak. Sik gondrong ngomong iki nek rasa. Masa sik gondrong. Yo, ayo delay, delay. Eh, delay, delay. Yo. Wong Medion cari nih, guys. Cari nih wong Medion, guys. Dan ini kok tali damel apa, Mbah? Oh iya ya. Halo, bosku. Lah niki tali damel apa, Mbah? Urang. Mancing. Urang. Oh, urang. Eh. Iya lah. Wah, cek kuat ta, Mbah? Iku. Oh, cek wake, Mbah, wake, Mbah. Iku lho. Lho, gede-gede, Mbah. Iku. Iya ta. Lho iki wongmu kok ora mancing nok kene. Ganggu kae. Oh, kae. Oh. Ayu kabeh. Oleh cuyu, Mas. Ya kalo, kae iki Pak nyatunya pokoke ngono. Wah, gede-gede, Mbah. Iya ta. Adik. Iya ta. Iya, iya, iya. Akeh, Mbah, jian, Mbah. Iku lho, iku lho, iku lho. Iya. Iku lho, Pak, ngono lho. Iya. Iku lho. Kemara. Kae barang, Mbah. Iya, iya ta. Lho, wah, akeh lho bacaan, Mbah. Iku lho, Pak, kaya ngono kuwi. Iwak tok nggih. Nah, hei, ayo. Sip. Ayo, sapa, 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 ayo, sapa. Ayo. Saya, halo, guys. Halo, halo. Halo, guys. Aku dari sana. Kowe kenal apa ora, guys, sampe aku, guys? Ora. Kok aku subscriber lawas. Oh, subscriber lawas yo. Oh. Eh, andalan bos iki. Halo, halo, halo. Eh, cangkruk to, priye to iki mau? Nggih. Jalan-jalan. Sapa jenenge? Sapa jenenge? Rambutnya dawa? Yo. Sakmene. Yo, sekarang semono. Iya. Om aku kene lho, nek lembean dolan. Ya, ini Mas Bajindul. Oh iya, aku ilang. Bajindul. Dolano ya, dolano ya. Terpantau neng warungnya Bamon. Oh, terpantau warungnya Bamon. Oke, bosku. Oh, mriki namine warungnya Bamon toh? Iya. Oh, warungnya Bamon ini mriki. Dawet jagung ini. Bamon jagung. Dawet jabung. Oh, dawet jabung. Tegas ya. Kok ya enak wong kenal ya to ambek Bajindul. Iki cah cilik ngerti kabeh lho. Matur suwun Mbah No. Wah. Dawet cek, dawet cek. Kita dawet dulu ya, guys, sama Mbah No. Sayang kita kebersihan sama itu Mbah No. Geraji mesin Mbah No. Lo bien tahu ngoten iki lepeke bareng tak tuwa, Mbah. cara penyajiannya ini ini gitu guys, lepeknya ditinggal, lepeknya ditinggal. Nah, aku biar sak lepek lo Mbah. Iya, sudah nih wong. Ini ceritanya dua youtuber kolab bolo. Oh iya bolo, wes jawet kurung bolo. Ini siapa youtuber itu? Ki walor lagi youtuber. Masa bolo? Ini siapa? Cangkrukmu nak ini tuh bolo. Oke. Oh, mas. Ini nang ngene iki. Ora sing cita ki apa jenenge? Iki, Mbah. Eh, jenis bocil. Iki jenenge apa? Iki lho. Iki sapa? Iki jenenge? Wah, ya wandok barang wis sampean iya. Wah. Marunge nok kene sampean. Wah, mantap, mantap. Jan. Jan. Ayo, Mbah. Adem-adem orang BS. Jan, Mbak, kalau isi aku tak kon terus saya dindek nih. Monggo guys. Bunter-bunter apa, Mbak? Tahu bulat, Mbak? Tahu apa jenis ini? Guys, tahu bulat, guys. Ketan, Mbak.
Lucu apa jeneng kene arek iki? Gua bali aku. Denan di dia. Sekel ta, Mbak? Kaya apa nang arek iki? Oh, kula paham. Paham. Iki iki duwe bleng. Ya wene iki. Iki kaya bahan-bahan mentahe kerupuk kulit. Apa kan bunder-bunder jeneng apa? Wah, kempal. Kempal. Niki mboten keng kerupuk puling antene kok to, Mbak? Oh, senek. Wis jajane, guys. Nggih. Niku wayang napa, Mbak? Sing damel adah niku, Mbak. Iki kok niku. Namine wayang napa? Arjuna napa napa, Mbak? Iya, Bima. Apa, Mbak? Bima. Oh, ngerti ta ngono kuwi. Oh, ngoten nggih, wah ciri khas ya. Wes ndak makan. Mantap. Makan bon. Bon. Iki mandek mari jareng iwak ya. Iki mandek warunge Mbah Mun. Berarti 2 biji 3 biji. Jembatan gantung arah Madiun dari Trisono. Itu jalur pintas, Mbak. Jalur pintas alternatif. Cuma mobil enggak bisa, Mbak? Enggak bisa. Ini mobil liwatnya pundi? Yo, lewat sana sama. Enggak bisa ini jalur kecil lah. Jalur kecil alternatif nggih. Iya. Ini kan jawabnya loro jajan stop berapa? Itu sehingga sangat itu ya. Berarti duit celengan kok ini tuh, Mbak? Iya, ngerti mungkin duit deh. Oke. Oke. Guys, lanjut ya. Coba enak nih ya. Dalam? Bakar nih, Pak. Melu apa ya? Melu apa ya? Ayo. Tidak. Enggak, Mas? Ini guys, ini jembatan gantungnya ya, Mbak? Jadi sing didulukan iki riyen jembatan sing ndi, Mbak? Sing biasa apa sing gantung, Mbak? Sing mana? Sing didulukan yang digantungan. Berarti riyen dhisik gantung iki sing baru. Iya. Kenapa apa gak diambakno pisan di atas ini. Mobil? Enggak tahu juga. Iya ya. Padahal loro kan gak enak. Pak itu juga banget Bang Sandi. Mas, monggo. Seling iki ya. Oke okay guys, ternyata di sini ada Bajindo lovers juga guys. Biarpun turut kebon Bajindo lovers di mana-mana ya, Mbak No. Iya. Ada Mbak No? Yo masuk. Matur suwun traktirane Mbak No. Gas gadot. Ditunggu traktiran. Oke, okay, bosku. Oke okay guys, lanjut ini mau tadi ke Jalan Pak Soekarno. Nanti kita apa itu namanya? Bakar-bakar ikan. Bakar-bakar ikan ya guys ya. Lanjut. Nah, ini omahe Pak Lurah ya. Pak Lurah Trisono ya. Mantap. Thank you, lanjut. Bye-bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo.